Niki bonus roti manis satu Mas. Mendit monggo. Bebas niki piscok, niki mocha, niku coklat, niku stroberi, niki sosis. Piscok, sosis, mocha, coklat, stroberi. Oh nggih. Pembayarannya pakai Transfer napa? nggih. Antene BRI kula. Mboten masalah. Nggih. Mergone kula dereng mendaftar to saya. Oh nggih. Mboten napa-napa. Langsung saking Semarang mau sampai mriki jam setengah 12. Motoran apa? Nggih. Walah nggih nggih. Anu gue adine napa iki? Anak kula. Walah iki. Tapi nggih numpun benten. Maksudnya niki pun mboten seumah meneh. Oh walah nggih nggih nggih. Tapi namanya anak nggih. Nggih. Nek masalah kali sing tuwa alas bodo amat. Ah nggih lah nggih. Niku nek urusan anak nggih mboten enten alasan napa-napa lah nggih. Nggih, matur nuwun. Oke, sama-sama, Pak. Nggih. Kula nggih, Mas. Nggih, sami-sami. Ampun banter-banter nggih. Oh, nggih. Kok miring ngoten. Asline kula acara dadakan ngeten iki bingung kula. Anu supen apa pripun? Asline kan tanggal 24 lahirane. Oh nggih. Nah, berhubung niki kula pas libur dados tak ajokake. Ben double. Nggih. Nggih boten ben double sih. Tanggal 24 ngene kan kula nyebut damel. Nggih, sing jelas wektale mboten pas. Nggih. Mboten Nah, terus tak ajoke wae. Tak ajoke tapi bocah njaluk siki. Aduh, njaluk golek pundi iki. Lah jenengan nomere saking pundi jenengan angsale? Kula golek teng Google Map. Oh nggih nggih nggih. Adik kula napa adik kula cewek. Nggih. Tolong goleke bakul roti sing cedhak, sing kira-kira cedhak. Iya. Ana Mas nang iki apa Jatisari. Roti apa? Woe, wis pokoke iki nomere goleki dhewe ya. Nggih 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 nggih. Boleh, Pak. Nggih monggo-monggo. Serahaken. Nggih.